ayo lanjut terang terus pakde bude bule pakde kamas mbak yu ngantri lanjut terus sambil goyang monggo pakde bude makle bule kamas mbak yu aja sampean ngasih ketinggalan penting alon-alon manjat alon-alon terus gue sih nang pintu mudun aja mandek gue gawe giliran mudun ning sore terus bukan panggungin jeblos gue bengi orang sih gak pada goyang sing wis mudun sing durung gak ke manjat Dancing alon-alonan, bunga dancing alon. Oh rusak buru-buru, sing penting isi. Sing wis mudun, main aja kakek wong, bukan panggungin jeblos. Soalnya lemahe labil, ngisore teles. Monggo. Munggahe aja karo udut, bukan nyelomot batire. Monggo ning tangga mudun alon-alon getenan ben aja numpuk ning dhuwur monggo sing dereng disiapake cepet munggah usah rebutan, orang usah buru-buru. Bareng hati-hati, monggo. Sing durung disiapakan, Pak De, Bu De, Mbak Yu, Bule, Pak De, Kamas, monggo. Lanjut, monggo. Sambil goyang. Wong tua dibantu gae. Siake kae buri kegiatan sing durung disiapna. Monggo ingkang jereng monggo dipun siapaken monggo. Bayu sedulur kabeh kanca batir abekane pada munggah pada koyanan monggo munggah sing hati-hati terakhir apa ya Bude, pale, bule, bayu, kamas Mugi-mugi dadosaken keberkahan kangge pengantin kekalih menuju keluarga sakinah mawaddah warahmah amin ya robbal alamin matur nembah nuwun foto-foto di sini ngisor baik jalukan dubur sampean jalukan ngisor
Oh, sarayat ya wis siap po.